balenono. Catherine. Catherine. Tadi yang lengkap tadi loh. Catherine Hancock. Oh, Kadrun Antok. Malah kadrun lah. Dedek-dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek. Gudek, Dedek piadek. dedek, piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, sebut nek mlaku, mlaku. Ra iso. Nah, kaya mentok. Ayo. Iya. Ngenyek Ayo. lho ngono kuwi jenenge. Ulul. Tenanan Oke. keprok kowe kok. Uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahyo Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ayo komplit to Pak niki. Walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan, nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna, nggih kepercayaan, nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Nah, nggih, kuwi jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih, luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Sa? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten. Jangan pengen kula aire pripun. Ayo. Air dam-dam. Jere aja ngolo air dam-dam. Iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun sagedipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Tadi Jumbleng kene kagut-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masyaallah, layak munggah panggung ambune brang-breng. Tapi perjuangan Pak aku neng gone Eka kiri kon neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan. Nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan nggih. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Wah golek kok kangelan siji mlebu omah ana tulisan Transit Sinden. Oh berarti duduk kene nggone. Mlebu meneh tulisane Transit Fans UFC. Lo berarti duduk kene. Tapi ana kamar tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsaku arep nguyuh kowe angele minggone Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Tulane sampo zinc galek separo. Kok ya diopeni sampo zinc galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi, jenis semedulure ngono kuwi. Yen sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahim teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu. Sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih? Sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Ya setetek-setetek tak tinju lho ora yo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach.
Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfajaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka sukses tambah joyo-joyo. Joyo saklaminyo. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge Jambi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area Gentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning Medi Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Biasa, nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Teko kene yo lumayan. Yo setengah 11 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to iso ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awet komentar teko panggung lha dalane mlethok-tok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasah liwat sing aneh-aneh. Sampeyan butuhe nglundung lha teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Hal yang bunder kaya ngono apa diarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya. Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati Iki nek ngomongane ora Cari mung 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit dia apa wijine ditimbali yo lagi iki yo. Ora lek daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring menika sing wonten pundi? Ceranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna lek suyut kuwi. Oh nggih, lek suyut. Lah ya guyang-guyuhe ngejake gak tau lho iki. Ngene kudune awakmu mawas diri, anane Radija aja-aja siji kowe laris loro kowe larang. Sopo sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho tegese? Lho nyapa pamane Mbak Elisa niki? Nggih. Gede dhuwur lencir kuning. Larang pas. Pas, ya teh. Wis anu ngene penak. Ngerti piyayine Pak Jatmiko ke. Kae kauget-uget tok gak sakmono ya. Ben padha kancane tak kae larang nggih tuku gizi ngono. Nggih gizi. Arep piye sir mardika pakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur. Loh, sampean iki ora Sapa mensyukuri anugerah. Sing ngomong stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing penyanyi. Ha iya. Basa Inggris wi. Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi sapa? Iya bener. Yo kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Iya to. Ae kudu kalah Mbak Elisa. Aku wis sungkem kok iki karo bapak. Kudu sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning Jumbleng kudu lho. Kudu nyopi Pak Jumblenge. Ora kok nun sewu ora kok ngenyek kok iso kampungmu iso jenenge Jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapiteng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebabe nggih, apa? nek Sragen menika nggen desa kula enten sing nggone ereng-erengan nggen dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggen kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijenengke Jumbleng ngeten. Nggen ledokan ngeten. Lho dadi ledokan ning Jumbleng kuwi ndelalah kok ana wong lahiran kok bayine uget ngono kuwi. Ngene lho, Jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Iya ya ta. nandur pari iki nek ra dirabuk nggo telek. Lho sing jenengan dahar menika sego. Mergo nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nah. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to? Kapok. Iya ora. Gampang. Lah yo uget takon ro Pak Jatmiko bar duwe kandang pitik. Oh iya.
Wah iya lho, Pak Jan nika kandang pitik ngayung ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, Nang. Ayo. Jatmiko. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, kudu cerdas. Oke, 3 suku kata. Jat. Jat. Ayo cepet. Iya kok iki kajange kaya sewan ejek teko isu-isu lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya Sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih mau cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang milih teko kuping bareng. Dilani. Jajal pe. Mi. Ayo, Mi, Nggih. ayo. Mi. Mikir tenan iki. Mi gunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kageng keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mesti tanggamu kabeh kayak mending. Engko aku omong keplokno mending ngono kowe mending. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik Pak Parjan iki bose niki Tarup, bose diesel, sound system. Pak Parjan niku piyaine kuplukan wireng niku. Aja nlimur rampung, terakhir ko. Ko. Opo yo? Iki tanggung jawabmu kok. Ko. Menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyai sing dermawan, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya Sukses tansah hayu salaminya sukses selamanya. Amin. Sik aja bangga sik, garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sriyatun. Sri menika nggih Hajah Bu Hajah Sriyatun. Sri. Artinya nggih. Menika artinya Bu Hajah Sriyatun menika garwanipun Pak Jatmiko. Kabeh ngerti cerot kowe. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki. Wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya, A. Aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja gleleng sik terakhir iki angel dhewe Tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen gemi setiti lan ngati-ati dadi Bu Sriyatun menika dadi piyayi ingkang soleh dadi Solehah. Piyayi putri ya solehah. abab keluarga mambu dadi piyayi ingkang solehah dados pedaringane keluarga mimpin keluarga mendidik putranipun dadi ibu ingkang amanah. Wah iya. Urung rampung perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa. Ulang tahun PT Ulfa diwarai sing mburi. Sukses. Sobok diwarai sing mburi ya pisan. Sumpah aku ya arek kuwi ya kowe nyapa to muni ae kok. Liyane ulang tahun ayo. Mbak Eka ululu. Iki angel neh Fa menika dados favoritipun
putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus ngelai napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sinden iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lagi ngene Mbak Elisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahyo kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak sragenan to? Nggih Sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah yo sragen lak yo iso to? Saged. Lah yo ngono protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran yo saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake sragenan. Yo yo cerot. Yo yo nyuk. Ulu. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku apal ya. Kok apa jenenge piye Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo ngadiem aku roh kok. Kowe cenanangan turun pawon ning ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Ayo, wah reduk manyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye anyar. Manyar. Gak tau roh biasane kudu ireng kaya ngalayat. Pak ben ireng iki langgeng ora mau nglayat ya. Nggih, tapi niku terus lak kaya wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo kruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Nggih. Ya, mangga diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Ulu-ulu. Jajos, yo. Tabuhane kanca-kanca wis nyrageni poro. Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkara niku wah klasik nggih oke. Rekreasi oke. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah ya kreasi. Rekreasi ki dolan healing. Iya ya. Rekreasi. Jangan pone sragenan. Oh Pak, sapa jenenge? Mas iki Pak Heru. Pak Heru ki wah jasa menapa-napa digarap kok. Ndek ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Maksudnya sindenane digarap ya. Arahmu. Terus digarap kok. Nduk tak garape ngene. Anae melu Oh dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah ngono-ngono kuwi pokoke. Oh nek wis bar mandek terus disesekne nduk ngono. Nek bar sesek? Nek irama sesek kowe gak usah nyinden aku wae sing nabuh ngono. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. Ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya terima kasih. Ya ta Pak Heru. Senyum ya. Gae. Kuwi senyum ngene batene bajindul iki. Kok ora? Ora mripate ora nek dihapusi. Yo dinakne. Piye cakepane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng 1, 2, 3. Ya ta. Lha wong ngenteni Andani angel bareng iki. So ndisiki yo. Angel to, Mbak? Angel yo, Mbak. 1, 2, 3. Sabtu. Aku
Lagi iki mosok arek mangan aku. Ya kat. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Ben iso nehi. Ayo. Nggih. Bisa bahasa Indonesia? Saged. Oh, saged. Basa Jawa saged. Sekedhik mawon, Pak. Oh, sekedhik nggih. Asmanipun lengkap sinten jangkep? Nami kula Ayu Ningsih Larasati Hancock. Apa kowe? Mburi dhewe mengapa? Hancock. Hancock. Nggih. Hancock ini napa? Nama belakang Ibu. Oh, ibu. Nggih. Ibu namanya Hancock. Nggih. Oh, ya sama seperti saya dengan Bu Kesi. Karena Bu Kesi dari Ngentrong, saya dari Blitar, akhirnya anak saya gelar pamayang Blitrong seperti itu. Hancock. Kesini tadi sama siapa? Sama Bapak dan Bule. Bapak Bule. Kalau Australia itu punya bahasa sendiri, Pak? Soda. Hah? Kind of. Suro, suwi suro sawal barangnya. Apa itu? Apa? Ya itu kalau di Australia kata-kata dipendekkan. Dipendekkan. Jadi kalau sedikit itu sort of kalau bahasa Inggris, tapi kalau Aussie itu soda. Soda. Iya. Soda gembira. Alambuh ora dong ora. Nah iya nggih. Kemarin rencananya mau wayangan mengundang kami ya ke Australia. Iya. Ya karena ya mohon maaf mungkin nanti di lain kesempatan gitu cari waktu yang kami itu karena itu kalau Agustus itu saya itu jobnya rintip sekali. Ngerti ora rintip rintip. Banyak sekali makanya nggak bisa sowan ke Sydney ya ibu kotanya ya. Waktu itu Adelaide. Hah? Adelaide. Wah berarti menunggu terus Adelaide di sana. Adelaide. Rencananya di Adelaide berapa titik untuk pentas di sana rencananya dulu? Di sana cuma satu. Sekali saja. Iya. Oh, mungkin mau lagi tapi belum ada rencana lagi. Oh gitu. Ada gamelan wayang di sana? Ada gamelan, ada wayang. Oh, yogo ada. Pengrawit. Ada. Ada juga. Ada. Berarti rencananya nggak bawa yogo saya ke sana itu? Ya beberapa. Oh berapa? Oh dipilih. Sing ketoke gampang resulo, rasa dijak. Iya gitu. Kira-kira mau nembang apa? Pak Teguh cobi Pak Mang melangkah tenggen gender riyen nggih. Mau nembang apa Mbak Ayu? Suara suling boleh? Suara suling. Boleh. Oh, boleh enggak apa-apa. Ya, silahkan. Please ya. Iya, nggih. Langsung suara suling. Oke, ya engko pas vokal ngerangin kemawon. Ya coba kaya apa. Monggo. Langsung saking gamelan kendang nggih saged. Suara suling oleh Mrs. Ayu Mrs. Wedoke Mrs. to. Lah apa? Hah? Miss. Lah ya Miss. Belum nikah. Oh Miss oh ya. Aku ora ngerti. Ngerti ku tumis kucing. Monggo coba gambang suling yuk dados dening Mbak Ayu. Oke. Sing song. Oke. Nenon. Oke, please. Ready? Suara suling nyumandang suarane. Tala-tala kapena unine. Oh, yes. Tuan
Oh, very good, very good. Applause. Mbak Lisa jenengan mang berdiri memberi apresiasi. Semoga. Ini luar biasa, jauh-jauh dari Australia datang ke Jambangan sini. Ayo. Iya. Siapa tahu kita nanti satu grup dibawa di Australia kalau dia itu Bayen. Ayo. Bentar, Pak Cahyo ini nggak ya? Ingat nggak ya? Ini mamanya itu nonton kita waktu di Wonojirai. Wonojirai. Yes, oh. Di Wonojirai itu waktu aku bilang wayang apa yang paling romantis itu, ingat nggak? Oh iya, Kresna Mangkowe. Oh iya. Lah iku karo mamae, lah iki saiki anake sama papae. Iya. Lah ini satu keluarga ini emang seniman kabeh ya. Iya. Iya, pemudik kan nganggo basa Jawa wae dadak sok basa Inggris barang. Jadi lah. ya menyesuaikan diri. Oh iya, namanya aja Ayu Ningsih dengan bangga lo nganggo jeneng saiki wong sing Jawa pengen namanya digawe kaya luar negeri ya ta. Kaya Elisa Urcarus Alasung kaya tenan ya. Apik ngene lho Ayu Ningsih. Elisa Murus. Ayu Ningsih gitu bagus ya. Dan Bapaknya- seneng kan dikasih nama itu. Senang. Bapaknya namanya siapa? Agus Purwanto. Oh, dari Indonesia. Ya. Kalau mama Catherine Hancock. dari Australia. Australia. Siapa namanya? Catherine Hancock. Catherine. Catherine ya, Catherine. T-nya tuh gitu loh. Bayu, udah pernah makan bakpao belum? Pernah. Udah pernah? Ya wes ngalih saiki. Aku ra krasa lho, saking Oh, lagi bakpao. ora kok. iki identik karo nggonmu kowe malah. Sorry ya Kak, ora sadar aku sae. Ora apa-apa kapan nek soro bakpao ngono kuwi nek Mbak Elisa. Lah ya ora mambu kan? Mambu enggak? Gak mampu tapi aku krungu kowe maktus ngono apa? Ya rada wis tak ampet-ampet ket wae lah. Ya Mbak Ayu. Ya. Ini di sini akan berapa lama nih? Biasanya mondar-mandir Pak Yoyo. Nah, ini di sini mau berapa lama? Dari kapan sampai kapan ini? Jadi kemarin sudah 2,5 minggu, tapi Oh, oke. besok hari Rabu udah mau pulang. Ya cepet banget. Iya. Rabu udah pulang. Iya, harus Iya. wisuda. Harus wisuda. Iya. Udah selesai berarti Udah. kemarin penelitiannya. Iya. Kemarin penelitian. Oh, apa penelitiannya apa? Nulis apa di sana? Tentang sinden. Tentang sinden. Iya. Oh, sudut pandang sebagai jenengan sebagai seorang peneliti, sinden itu bagaimana? Yuk. Sangat menarik, sangat pinter, dan sangat penting untuk budaya Jawa, budaya pewayangan. Oh, wayangan. Ya, dan Mbak Ayu ini juga menghargai sinden-sinden yang punya gender laki-laki. Laki-laki tapi jadi sinden seperti Apri, Mimin Oh, gitu. gitu. Jadi diperhatikan secara khusus juga sama Mbak Ayu. Oh, tapi nun sewu jenengan asli wanita ta, Mbak jenengan? Iya. Wah, ya, Ya, alhamdulillah. Mesti aku lek kleru. kuwi sih Pak Yoyo. Ayo, Ya. luar biasa. Anu menyebut nama-nama sinden yang ada di Indonesia juga di tulisan Anda? Gimana? Menyebut nama-nama sinden Indonesia juga? Misalnya siapa gitu disebut enggak? Iya, Misalnya siapa? Ibu Sukesi Rahayu. Disebut juga Bu Desi itu. Iya. Juga disebut enggak itu istrinya Dalang Cahyo pun tadi? Iya. Iya. Wah, kurang lengkap itu harus dilengkapi. Iya. Iya, ya. Termasuk Mbak Elisa juga tercantum di Iya, situ. iya. Menurut jenengan perbedaannya Bu Sukesi sama Mbak Elisa itu apa perbedaannya? Silakan jawab. Podo karo aku kurang lho nyocokne aku dan ayo. Ya. Apa, Mbak? Ini kan mbaknya kontemporer. Siapa? Mbak Elisa Kontemporer. kontemporer. Bu Kesi masih klasik, agak klasik ya. Apa? Kolonial. Bukan. Klasiknya ya. Namun Bu Kesi itu juga pernah mengukir sejarah. Sosok seorang sinden yang pertama berani mendebat seorang dalang itu Bu Kesi dulu.
Sebelum ada Mbak Elisa, Mbak Eka itu dia sudah berani dulu sama dalang seperti itu. Itu ditulis juga di sana. Bukan selengkap itu, nggak selengkap itu, tapi ya tentang seperti itu. Oh, seperti itu. Paham kan seperti itu? Iya kayak entut mulek kayak omongan. Ya Mbak Ayu ini sebenarnya dari lahir udah deket sama gamelan atau gimana? Iya, sebelum lahir. Sebelum lahir, iya. pas di mes Iya, meteng wes karena tahu gamelan. ibu ayah Ibu meteng. main bonang. Oh, ayah Iya, main bonang. iya, Kalau jadi- ibu sukanya juga main karawitan. Iya. Apa kalau ibu? Ibu ya bonang barong. Oh, berarti romantis ya? Iya, iya. Oh, jadi ketika Mbak Ayu itu di dalam kandungan sudah mendengarkan gamelan. Benar. Sama, saya lebih dahulu dulu. Sebelum dibuat itu sudah itu seperti itu. Luar biasa loh. Terbukti anak saya gelar itu, Mbak. Ketika di kandungan itu kan gerak gitu, keroncal. Ketika mendengarkan gending, dia langsung berhenti. Ketika lahir nangis, wek di setelkan gamelan langsung dia berhenti. Iya. Oh, bisa otomatis itu ya. Seperti itu. Oh, bisa. Makanya orang barat itu ada yang menyebutkan bahwa gamelan itu adalah musik surgawi. Seperti itu. Kalau Mbak Ayu paling suka apa? Bonang juga atau yang lain? Dari kecil aku mulai dengan saron, tapi Saron. suka peking. Peking? Kenapa suka peking? Karena cepat. Oh, karena cepat speednya. Wah, Suka aku yang senengku suwi ya. Senengannya jawaban. Kalau sekarang selain peking apa yang paling sering dipegang? Kalau di tahun yang lalu saya mainnya bonang, Iya. main bonang sama kendang. Kendang juga? Iya, cuma lancaran tapi. Oke. Di sana punya komunitas juga untuk gamelan. Iya, iya. Ada? Ada di. Ada paguyuban ya. Ya wes esok berarti mangkat dhewe ra karo kanca-kanca. Nek karo Iya. dalang gitu berarti bisa ngiringin wayang juga. Iya, mungkin. Wah, aku Apa berharap iso kono komplit ngiringi ngono. sihir tanpa waton. Oke, Mbak Ayu makasih. Kalau ini Iya. boleh satu lagu lagi atau ini kasih apa yang suka gitu lagunya. Ngendang boleh. Oke. Malu. Nyanyi aja yuk. Apa? Apa yang suka? Apa Bengawan Solo? Nggak hafal. Oh ya, apa yang hafal? Feeling of love. Feeling of love. Duducak-ducak ding. Mula Kang mangkono ripalungguhan iki sakpatine kadang sepuh Dasamuka kudu ana priyagung ingkang gelem nyulihi nata marang negara ngrukti marang para kawula ngangkat marang kamulyane sagung para kawula dasih lan ora ana piyayi sing trep ngemban jejiban iki kejaba mung jeneng Sira Yayi Wibisana. Aduh. Kanjeng Sinuwun. Kula ngurmasi bilih kutung ing kawruh cingkrang ing pamawas. Dados Ratu Tawi Narendra menika mboten gampil. Mboten kok mujudaken bebingah nanging amanah tegesipun tanggel jawabipun awrap tumrap banger bacin mulya rekasanipun tiyang sak negari. Bab ingkang abot bisa dadi enteng lamun ta dingelmoni. Mula Kang mangkono Yayi Wibisana gatekna lan iling-ilingen apa kang dadi dawuh ingsun. Ngelmune ratu utawa panguwasa yektine ana 8 ingkang sinebut Hastabrata sing tegese laku 8 ingkang ditindakake pengarep kanthi anulat lekasing bumi srengenge banyu mendung angin lintang rembulan lan geni ingkang sepisan ya kuwi bumi maknane jujur lila legawa weweh penguripan tanpa rasa serik ratu ingkang becik mono kudu sepi pamrih rame ing gawe tetulung marang kabeh para kawula linambaran sucining tumindak lan tulusing pakarti jernyatane mulyane
lan kamulyane para kawula kuwi yektine wis dadi jejiban utawa kewajibane ratu. Ingkang angka loro ya kuwi hambeke srengenge ngemudaya pepadang lan weh daya urip. Yektine ratu kuwi kudu bisa madangi negara lan kawula kang lagi ketaman perkara lan pepeteng jer nyatane jejibane ratu mono mujudake idam-idamane para kawula dasih ya kuwi negara ayem Kertaraharja. Ingkang angka 3 ya kuwi banyu hambeke weh daya tentrem mring kabeh para makhluk. Ratu mono kudu bisa ambabar rasa tentrem lan adem. Negara ora goreh rongeh adoh saka pasulayan cecungkran lan tindak angkara mruka. Angka 4 hambeke mendung gawe geter nanging uga duwe rasa asih. Ratu kuwi kudu gedhe pangaribawane diwedeni nanging uga ditresnani dening para sentana lan kawula. Ya kanthi mangkono ratu mau bisa wibawa lan ora disepelekake dening sapa wae merga yen ana ratu nduran duwe kawibawan mongko adeke negara Tanwurunga bakal kanggo sembranan. Angka 5 angin utawa maruta hambeke taliti ngambah saindenge tlatah tanpa bedak-bedakake asor lan luhur sing maknane ratu tanpa beda angin. Aja mung percaya marang ature para sentana nanging kudu wani teliti kanthi permati. Ora mung kang ana ing kutha gara nanging ingkang mapan ana ing desa pucaking gunung kabeh kudu tinaliti. Aja nganti bedak-bedakake sugih miskin pangkat mlarat kabeh kudu dirangkul lan direngkuh padha. Angka 6 ya kuwi lintang hambeke bisa dadi kiblating bebrayan. Ratu mono wong kang mapan ana dhuwur ingkang dadi kiblat utawa patuladane wong sak negara tegese solah tingkah lan pakartine ratu kudu kinarya patuladan ingkang utama tumrape kabeh para sentana lan kawula. Angka 7 rembulan hambeke gawe seneng lan endahe urip. Ratu mono aja mung ngoyak senenge dhewe lan golongane nanging ratu kudu pinter gawe mareme kabeh para kawula kang tundane bisa dadi dalan endahe negara. Kang pungkasan ya kuwi angka 8 geni hambeke panas lan ambesmi. Ratu mono kudu kendel tanpa wigih ringa-ringa ambesmi angkara murka ingkang bakal ngancam lan ngincim kamulyane negara lan uga kabeh para kawula sing gunggung kumpule pepakem laku 8 kuwi mau sinebut Hastabrata uga winastan Makutarama. Panuwun yang tanpa pepindhan sinuwun. Purwa Madya Wasana sabda paduka sampun kula gegem kinarya pepakem anggen kula badhe netepi kadarman. Prayogane pancen kaya mengkono. Tegese samubarang wis jangkep njaba njero kabeh wis komplit. Ndak tetepake negara Ngalengka kanggo ngilangi sejarah ala. Tak jenengake ya kuwi negara Singgelapura. Dene ingkang jumeneng nata ya kuwi Prabu Gunawan Wibisana.
Kula nderek nekseni adekipun Ratu Enggal wonten negari Senggelapura nenggih Prabu Gunawan Wibisana mugi-mugi saged ambabar bagya mulya. Kayuanan lan katentreman mugi-mugi ugi anyrambahi dumateng keluarga ageng PT Ulfa Jaya Sukses ingkang ambawarsa kaping 11 dipun pandhegani dening pepunden kula Bapak Haji Jatmika Sagutrah Rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti Sembada kang jinangka hayu rahayu salaminyo.